Assalamualaikum solih-solihah kelas 6, ketemu maneh marang Ustadzah Widya ing pembelajaran basa Jawa. Nah, dina iki awake dhewe bakalan sinau babagan tembang macopat. Apa to tembang macopat kuwi? Apa wae paugeran lan jenise? Ayo disinaoni bebarengan. Tembang macopat yaiku puisi Jawa gagrak lawas kang macane dilagokake lan kaiket paugeran. Maksudnya adalah puisi Jawa lama atau sastra Jawa lama yang membacanya dilakukan dan dia terikat oleh suatu aturan dalam penulisannya. Jenise tembang macopat iku keperang dadi 11 tembang. Kang kepisan ana Mas Kumambang, kang kepindho ana Mijil, kang ketelu ana Sinom, kang kepapat ana Kinanti, kang kelima ana Asmaradana, kang keenem ana Gambuh, kang kepitu ana Dhandhang Gula, kang kewolu ana Durma, kang kesanga ana Pangkur, kang kesepuluh ana Megatruh, kang ke-11 ana Pucung. 11 tembang macopat iki nyeritakake proses uripe manungsa wiwit alam kandungan nganti bali menyang kersane Gusti Allah kang rupane pocong. Paugeran, guru utawa aturan kang kudu diperhatekake ing panulisane tembang macopat iku ana 3. Kang kepisan ana guru gatra, yaiku akeh gatra saben sapada utawa sak bait. Maksudnya adalah banyaknya baris dalam satu bait tembang macopat. Contone ndek kene ana sak bait tembang macopat. Baris kepisan, Bapak Pucung dudu watu dudu gunung. Baris kepindho, sangkane ing sebrang. Baris ketelune, ngon angone sang bupati. Baris kepapat, yen lumampah si Pucung lembean krono. Sak bait tembang Pucung iki ana petang gatra. Berarti guru gatrane ana 4. Paugeran kang kepindho ana guru wilangan, yaiku akeh suku kata saben sak gatra. Maksudnya adalah banyaknya suku kata dalam satu baris tembang macopat. Ndek kene contone ana sak baris tembang macopat, Bapak Pucung dudu watu dudu gunung. Nah, sak baris iki isine ana 12 suku kata. Berarti guru wilangane 12. Paugeran kang ketelu ana guru lagu, yaiku tibane swara vokal ing pamungkasan gatra. Maksudnya adalah huruf vokal terakhir di setiap baris tembang macopat. Contohnya, Bapak Pucung dudu watu dudu gunung. Kata terakhirnya adalah gunung. Huruf vokal terakhir adalah U. Berarti guru lagune U. Cukup sakmene anggone Ustadzah nyelentrengake materi tembang macopat. Yen ana sing durung paham, aja sungkan-sungkan tanglet marang Ustadzah. Monggo dipun akhiri ngantos maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu fikum, mugi manfaat, mugi barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.